arep ning rasa Aku melu. rasa ya kowe nek melu saya Dari saya baru banyak situasi sama sisa. Ora iso. Allah masih mau katulah jadi sono no ajeng kita ngaku Udah apa nih gini? Melu saya dorong dari Cikawati. Raiso, seiso bawa dari Cikawati ini minggu Rabu. Ora iso. Terang. Ojo maju siji maju bareng. Terang. Ampun. Kowe tak ampuni, tapi kowe bisa gaweke aku 800 Putri Jomas. Iya, sendika. Cikawati, aku gaweke 800 Putri Jomas wis tak boyong ning main pati. Sewu raja, masa aku lan Prabu Anjuna Sara Prabu manut. Dengan ini tampung tak cocok dulu. Aku nasu. Ora kemaki timbang tak remuk kowe. Wes mati ora karo Prabu Arjuna. Oh ya aku harus dihukum mati gara-gara wani karo Arjuna Putra Baru. Tapi aku di Ngapura nek iso mindahke Taman Sri Kedari ning alun-alun kota. Katulane ya aku iso. Wis iso kok, Dik. Iso kan. Akhir aku biasa kalau main kaki. Yo, iso yo. Jangan. Sangat sewajaya tapi dari alun-alun. Wis yo, saiki rono. Jangan.